pengen para sedulur. Saiki awake dhewe teko karo video anyar. Dina iki aku karo Tamarejo Talent Crew. Mega kabar aja. Ape bagus. Piye, Pak? Jean Paul. Ape. Ada pengen gawe video anyar. Ojo lali. Sing podo seneng video iki utawa video sing diwenehi karo Tamarejo Talents, ojo lali subscribe para sedulur. Amarga iku penting banget. Dina iki awake dhewe arep dolan ning desa Marienburg. Marienburg. Awake dhewe arep golek panganan. Panganan-panganan iku enak banget. Aku rono arep golek panganan apa ya? Lapis. Piye Pak Rai? Panganan apa kowe? Oh, mesti apem ya? Golek apem. Apem enak ya. Apem. Ya. Tate kok Pak Syampol panganan apa? Pak Syampol. Ya. Panganan apa kowe? Sedang iki. Cawat. Panganan. Iya dak. Dawet iku lak panganan. Tapi iki kena ngelak. Panganan iku sing dipangan ora iki. Wis kare delok pamor aku jalane dawet ta. Dawet. Oh, nenek dawet apa ora? Para sedulur iki ijin jam 6 kliwat 5 menit. Ya, ora 5 menit. Setengah 7 saiki. Ijin waya esok banget. Rejek rata peteng kae tak duduki. Saiki awake dhewe wis tekan dusun Liliendal. Mengko nak tekan main barok Marienburg terus tak duduki meneh. Ayo cah. Terus ki. Para sedulur, awake dhewe saiki wis tekan Marienburg. Iki dina Minggu, aku lali ngomong. Pasar Jawa ngomongnya bukae dina Minggu tok. Dadine Minggu isuk iki awake dhewe ana golek panganan Jawa. Ayo melu para sedulur. Sampe nggo duwe to kae, Pak? Kira-kira. Ya ora, rada oke. Sampai. Sampai menawa iso jajan sono tuku dawet yo. Dawet? Iya. Oke. Iki wis tekan Marienburg. Ning awake dhewe ora ngerti pasare nang ndi. Ndi yo. Ngomongnya Sifu ngerti, Ma. Ah, Mas Syampol ngomongnya ngerti. Kadung-kadung tak kene ora ngerti nang ndi. Yo dobol tenan. Dobol jaran. Nanti kanu pasare. Ning mburi dhewe ono. Ning mburi. Iya, isih rene rata iki. Ono kakek-kakek enak motor-motor oke kono. Menawa kono ya. Rotok grimis grimis kayak grimis iki wancine udan seler-seler iki sasi Desember tadi ini udan kok di ning anu Indonesia udan barang apa ora gak kono snow gak kena loro ya udan tunggale udan oke menawa sak ngene pasare ora gede banget iki lho ning enek wong arep wasek tak duduke. Mengko tak duduke. Para sedulur, saiki aku dhewe tekan kene. Iki jenenge Pasar Jawa Marienburg. Jenenge apa pasar? Apa ngerti jenenge? Ora ngerti. Ora. Mangerti ku ya kuwi Pasar Marienburg. Iki Pasar Marienburg. Dodol sayuran sembarang, janganan lan panganan. Ayo tak dudui kepiye? Kahanane iki ning Marienburg piye? Ayo para sedulur. Assalamualaikum. Ya, apa sih? Kerupuk.
Iya, Dul, kau ngerti ini? Ini Indonesia apa? Aku ngerti. Ya wes. Corona? Iya. Apa itu? Papat. Ya toh, abu baju itu. Papat itu film? Papat ini saya enam perak. Tapi yuk. Papat kebo. Dui kebo. Dari. Dari papat. Iki apa ya? Kerupuk. Ya kerupuk. Iki inti. Iki cek. Ingat iki, iki sambal kacang. Sambal pecel. Sambal kacang kuwi. Sambal pecel karo sambal kacang iki apa nih? Pak iki iki sing iki. Iki goreng. Iki sulo. Apa iki, Bos? Iki opak gaweane karo telo. Oh, telo. Telo digodhog kanggo piye? Ini jalo jalan-jalan ini ada lombok kalau dulu ada rutin yang Suriname ini gitu, atau tempe mbak tempe ini Suriname tempe asli orang larang jadi ini kena toko nama yang berang. Tempe barang. Ya. Ini saya tak boleh yo rene. Apa ya? Apem. Oh ya, dawet. Ibu, kenapa mau golek apa? Mau apa tante? Nomor kok. Nomor saya. Jenis kilo ketan. Apa mesti? Ibu. Nomor saya. Dia senang apa? Lalu kalau tuh? Bolak balik. Oh ya, tinggi patang pera, tinggi patang pera. Kalau dulu ini cendol dawet songkok marium. Itu lah lagu. Cendol dawet. Ika ini lagu ni cendol dawet. Jadi ngombe cendol dawet teman. Tak sesuai lagu ni tau. Ikut gitu tu cendol dawet. Ah.
Mulung. Yo. Ini macam. Enak ora? Mantap. Mantem bang, mantem. Enak. Ya. Ya para dulur, iki mau pasar kemarin sore iki ora gedhe banget. Ning dodol panganan-panganan Jawa apa wae. Awake dhewe wis tuku apem, tuku lapis, tuku meneh. Dawet, dawet lan kerupuk lan apa. Monggo tak awake dhewe ning motor. Buat DJP untuk pangan yang kau. Kemarin ini nggak mangan. Okey nih, gono rene. Bisa, ayo. Amarkomis Arpujan. Dulur, awake dhewe saiki wis metu teko Mariam Bor. Saiki ning desa liyane. Desa iki jenenge Solo. Sulen ning Nederland Sulen, ning cara Londo Sulen, ning nak cara Jawa iki desane jenenge Solo. Solo kaya ning Indonesia kutha Solo, ning iki desa. Ning Solo iki mbiyen manggone wong sing kerja nang kebon tebu mbiyen. Yang kene yo ana dodolan pinggir ana ora ketok. Iki kene iki esok saiki ora ana apa-apa. Ning kene dodol iwak. Iwak malam, iwak garing. Karo urang. Saiki omahe wis modern-modern. Ning biyen omahe yo omah kayu. Yo kan mambien. Yo mah yo karo seng to karo. Ya, eneng sing dake yo seng. Sak pare desa Solo awake dhewe ning liwat Voorburg. Voorburg kuwi nek Jawa ora ngerti. Voor ngarep berek orek. Yo. Voorburg. Iya cara Jawa ngarep orek. Ngarep orang. Wah, biar nak dolan kene bengi wis ora wani. Amarga ora ana verlichting, ora ana dimar ning dalan. Dadine nek bengi-bengi liwat kene ora wani. Mesti kepethokan setan ini. Iku wong sing yen karo montor, montore mesti plakane buanter. Ora percaya kono tekon. Nanti kan wong-wong sing tua. Iku wong sing apa? Gila. Gila kowe. Kowe ra gila? Ora. Ora mesti. Brene karo profit biyen. Ala kan kowe. Hapus. Kowe ngapa? Yo, yo bener. Tak mujib to bimbing guna meski to. Sasi poso waset. Aku ngerti. Ya si full liwat kene, lan shampo liwat kene, setane padha mlayu kan. Gila setan. Ora. Cara pakai wong sing gila, ya tan ning omah wae ning kono. Ku biyen-biyen kene. Iki so, iki ta bakal tak tuduhi masjid marang Voorburg ning kene ning lan Voorburg ning masjid marang. Iki esok dadine ora ana wong ning dalan. Iki masjid e. Iku omah iku masjid. Iki. Oh kayak gini. Iki masjid. Masjid Nurul Jauh Queen, ya Queen. Yakin. Para sedulur, ning ngarep borek iku ana kuburan sing kondang banget kayak jenenge kuburan. Jenenge kuburane Wake Up and Live 5. Ya. Iki persis ning iki kuburan sing kondang banget ning Marem bareng. Nah, wake up and live iku cara Jawa tangi urip bagian 5 mati. Mati bar. So nak mati terus urip meneh. Iya, loro. Mati urip. Iya, mati. Iya, mati urip, urip ning dhuwur. Iya. Ora urip ning
Donyo meneh. Ya tawate nak. Yo enak sampai arep entek. Nyampe ora anyes. Ora kaya es. Ora ning es, es mau sing gedhe ning boxe. Nang iki ora nduwe es. Cendole ora oke parah. Seso gua tambah kepingin ngerasa cendole wel enak. Iki akeh wong Indonesia nek ke aku sian kapan aku. Wedo apa kanu? Kanca-kanca wedok barang ini kok. Kapan aku di Indonesia ngomong sok nak sembarang wis sukses. Sukses pengaruh penyakit iki sing coronavirus ya. Wis ngelumpuknya duit piro? Durung lumpuki, karena delok iki. Ya karep ngelumpuki. Ngelumpuknya duit oke okay. Nak wis tekan sukses ya alhamdulillah mudah. Nak iso. Ngomongnya wis gawe paspor. Iya. Arepe. Wis informasi sembarang barang iki gara awake. Gelem dana apa ora. Oke. Nek sing penting pasporte kudu digawe ya. Iya. Terus ning mengko teko golek visa. Ning ambasador. Oh iya. Nanti di Iyandarono suwe kapan? Pirang sasi arepe apa arep manggon ning kono? Nak itu jodoh ya manggon ning kono ya alhamdulillah. Ira dolan ya ora suwi-suwi ya gotong kok kangen sedulur-sedulur milih sedulur kabeh. Oh iya. Nah, aku arep golek omae Mas Percil. Hah? Golek omae Mas Percil. Walah. Dolan. Nah, aku seneng delok dagelan iku. Mas Percil dagelane lucu banget. Mas dulur di seafood di Mas Campol Dewangi. Omae Mas Percil iku ning desa ndi tadine? Aku sosok rumo Banyuwangi mana pene? Lan Banyuwangi gede. Iya. Ora golek sapa kae jenenge? Asang Sakares. Via Valen. Enggak. Lho piye to? Iya kan. Lah Rono iku tuh golek Via Valen apa karena Karisma. Karena delok. Karo sapa kae? Sing beken-beken artis Alfia kaya Happy Asmara kae. Karena delok menawa ADW iso petokan bojone jenate Mas Didi Kempot. Iku wis kepetaan biyen to yan ora. Yan Felia. Sing kepetaan ning Suriname kok. Iya, napine kuwe ora aku. Sampean menawa kula drum biro wonge. Delok YouTube. Ya YouTube oke, napine kenal. Dalam kenalan sing rada adep-adepan iso ngomong-ngomongan obrol-obrolan ngono. Ya. Walah Dur, gawe video kok malah udan. Ayo parkir kono terus mangan sih. Amarga wetengku wis ngeli wayahe sarapan. Ya para sedulur, saiki awake dhewe ning New Amsterdam. Ning rada udan gerimis dadine ora inter metu montor karo mangan panganan. Koko udane nek mangan. Iya awake dhewe. Wis ngeli dadine arep aku mau golek lapis. Iki lapisnya mau main bareng. Ya oke. Iki apa me? Kawan tewes kono. Iki channel. Ayo. Sekarang. Lapisnya. Iki lapisnya nang dorat rasanya kaya apa? Iya. Iki lapis enggak. Itu iki ya. Rasa santannya kan? Gak bisa enak dulu. Ini tak kira ini Indonesia lah enak. Ini ngolahan ano? Ini Suriname ano? Ini lapisnya mesti beda karo Indonesia. Masih gak ya bang Jawa kok ngerti mesti enak kok mas. Enak banget. Baru dulu, ini apa nih? Yungat mi
Apa meyungat mi? Lagu. Oh, lagu ne. Rondo arung kenok mulut. Lah saiki mang apem tenan. Kenyal-kenyal kenyil. Nah, mangan apem iki kudu karo parutan klopo. Dadine mantep, enak, luwe enak. Iki apem ini godhog ana apem warna loro, apem goreng lan apem godhog. Tandok iki enak ora? Iki apem tum. Godok tol opo. Enak banget apemnya. Iki apeme yungat mi sangka mayem baras. Ayo tak teruske karo panganan liya meneh. Yo. Terus dulu iki tak mau tak videoe tak jenengke review panganan Jawa ning Mariembor. Bibet. Iki bibet. Bibet. Babat cara Jawa nek cara Londo bibet. Saiki arep nyipi babat. Babat putih. Babat kok putih? Lah iki putih. Oh, iki babat iki babi. Ora, iki sapi. Iku eneng babat warna apa iku? Warna apa iku? Ireng lah. Iku babate. Nek iki sing putih. Iki original bibet. Cipis ge Mas, enak apa ora? Cipis. Enak babat deh. Alot. Babat juga alot toh, ora alot. Iku mau babat saiki apa iku jenenge? Kebo. Kebo. Kebo sapi. Iya. Aku weteng wis wargi. Ini kebo pas lho. Iki kabuhe dijangan godhog terus kayak apa ya? Dijangan karo nganu. Jangan karo klopo, rasa klopo nih. Klopo. Saiki nyipi kebo. Enak apa ora? Kebo iki long. Iki sing tinggo ambekan karo sapine iki sing goreng. Ya. Kebo iki. Enak pasu. Ini enak ya. Pokoknya ya rada alat. Maknanya ora alat banget kaya babat. Babat alat banget. Ya para dulur iku mau wis mangan kebuk. Kebuk babat. Kebuk sapi. Saiki lekers liane. Apa panganan liane sing jenenge opak. Opak iki opak. Opak iki kaya kerupuk. Gawenane telo. Telo digodhog terus di giling ya telat-telake sing tipis terus dipepe. Nah, dipepe garing terus digoreng karo lengo. Terus male dadi opak. Ning dadi latrake kaya kudu tipis. Ayo tipi opak. Iku mau opak saiki. Apa menang? Mau tunggu panganan apa? Kerupuk. Kerupuk. Bahas dulu ini ya. Ini yang Indonesia orang anak. Aku ngerti orang anak ini. Menang. Ketua ya orang anak? Tidak. Eneng. Orang anak. Ini. Hah? Eneng. Gue itu ngomong sumar. Nah, itu ngomong sumar. Kau ngerti ngerti. Kau yang fish toh. Kau yang fish toh. Kau yang fish toh. Poros dulu, ini kerupuk iwak. Iwak laut. Iki para sudah. Supaya itu lah. Tak nyepi sing mulai. Iki rasanya enak banget. Aku seneng karo kerupuk iwak. Asin kudu asin saya sih. Iki tinggal obat balang amarga iki ngobati wong sing duweni lara geger. Iki apik. Ngomong. Aku ndek panganan sita meneh iku jenenge channel. Channel Indonesia ana apa ra? Mesti ene. Mesti ene. Mesti ene to. Iki channel panganan Jawa. Panganan Jawa
Rasa enggak ya, uang Jawa. Aku suara channel yang tak pangan nengok mah, tak duduknya apa? Channel ini godokan telo, terus buat diapa kita dinginnya. Iki terus dipangan karo parutan kelopak karo gula, enak. Iya pangan sih tak. Iku di tapi jetaran lah main channel ini. Enak, lihat mana, petang gue suara. Kayak pangan nengok mah. Oke, para sedulur, iku mau awake dhewe dolan ning Marienburg liwat ning Solo, liwat ning ngarep Berg, Voorburg, saiki tekan ning Amsterdam. Ya. Panganan wis dicipi enak banget, panganan Jawa ning Suriname iki sing tuku nang Marienburg. Awake dhewe saiki arep nutup video iki. Awake dhewe matur kesuwun, kowe bisa ndelok video iki, aja lali podo subscribe karo share video iki. Channel Taman Rejo iki bisa keren banget. Dadi ne awake dhewe bakal teko ning Indonesia. Anten ono. Karo yen podo duwe duweni tak pitakonan bisa komen ning isor utawa kirim WhatsApp ya. Aja wedi kirim WhatsApp, kok tak balesi meneh.